Dadaleni dhewe wae. Ya ono mikir ning kono kuwi lho, Pak. Mengko ndak ora kenceng. Ya sike iki brose dicopot sike iki. Oh iya. Ganjele. Oh iya. Tolong ya, Mbak. Bros. Ya ngomong kowe bintang tamune tanggung jawab ra entuk sepi panggunge. Oh iya. Ora iso ta? Ya iso sebentar sabar dong. Ora iso kowe. Iso. Yo. Iki ndi cempolone? Ha iki. Oh ya. Iki sing dijepit sing iki. Aku njepet barang iki. Heeh. Ra iso ya sikile, Pak. Saiki ana sing ndek ora ya? Ya ora. Ya.